janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresna momong kanggo aku wis nganti tongketiku kowe ora nate kirim marko bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wong lanang liya ora ngono miro kowe metu kaline asmara tresnaku tulus kang suci rambut joko malah mbok blenjani apa pancen nasibku kudu bisa karo sliramu senajan apa jroning ati mergo aku ora bisa nduweni lilo atiku wis lilo senajan baten ku keloro nanging aku mergo aku wis kebacut tresno kanugrahan alhamdulillah saged pepanggihan kali dulur-dulur Margorejo malih pun bolak-balik pentas wonten Margorejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ibu-ibu do kompak ngene jawab salame kula. Sing purun jawab salam buanter kula dongake mugi-mugi kathah rejeki nggih Bu. Mugi-mugi sing purun jawab salam buanter panjang umur arep tandur sing gelem muni amin banter muga-muga lunas utange sawahe naka iki lho sawahe naka lho iki wonge ning ndi cah aku dikon tandur tinggal wati wati sik lha iki ana suarane wong iki kok ora enak iki ning ndi wati bojone rumah iki lho ndi lho lah aku mbok tandur kok malah mbok tinggal toy watoy iku mang critane piye kok iso dadi ngono iku lho iki ya kelakuane dulurku lanang juari iku aneh-aneh jaluke layak diwati di biasane mbok kon tandur iki lho delok akalane wis tak gawa biasane iki munggah ndagel iki dekne ndang metu kok ora metu-metu malah ditututi jaran barang aku ya wis lah halo heeh walah tiwati lah iya kon tandur sawahe naka malah lho gak iso ngerek ya Guys oh alah endi naka Pak Imam Pak Noko Bu Ani sawam ndi lah Nik Pak Noko sampean kok kebangetan le Pak bapakku kok mbok dadekno wong elek terus
Mbok sekali-kali didadekno wong apik gene. Ngene iki ya kelakuane juari karo pol. Lah mosok dikon nganggo topi, nggo klambi ngono iki lho. Wati ndi Wati? Bojone rumat lho. Di Wati. Ndi? Parani. Nggih, nggih. Sampeyan ngetorene ae, Bu. Heeh. Alah ya Aku Allah. mojo awar ibu wong wedok-wedok ae aku. Kon tandur, Mbah. Ditinggal Wati. Wati bojone rumat iku lho, Mbah. Heeh. Iki Mbak Ani. Alah Mbak Ani. Iki lho jarane lagi teko sik, Le. Jarane gen rene. Nggih. Nggih. Sehat, Pak iki. Sehat. Oh alah, Mbah Wati. Endi lah Wati lah. Karo ngenteni jaran ti Wati. Patoy. Awas Bu, enten jaran Bu. Radi minggir. Sehat. Pak Larno. Nggih, nyanyine mengke nante mawon. Patoy. Mas Pak Nokone. Oh, Mas Noko. Aku lho kon tandur rumah ditinggal wak. Iki. Aku gak patek pangkling. Karo ngeni jaran alan. Lho, gedang apa iki cah? Waduh, sing sunat tumpakne jaran ya Allah. Junjung ya. Kene nak. Sabar Gus. Apa gelandangan nggih mungkin. Walah, bareng sing cilik enting, bareng sing sunat abote ra umum. Nganti mengges-mengges sambekanku. Lah awake lemune ngene, Cah. Ya Allah. Dek Niko ya Allah. Iso nyenengke wong ngene. Selamat kanggo Dek Niko. Alhamdulillah rasane numpak jaran piye, Dek? Mbok ngerti. Mbok gak ngerti. Penak apa ora? Penak. Ya Allah Gusti. Luar biasa kajate dulur lanang. Nanggap toprak putrane numpak jaran. Alhamdulillah. Muga-muga bar duwe gawe rezekine ora lokak nintan saya kebak amin. Adikku sing ditetak muga-muga dadi bocah sing pinter. Iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa amin. Ngombe Sumpah aku songgos-nggosan tenan. Ya, karo ngenteni Pak Sender. Lungguh Bu. Sing ngarep ngadeg sing mburi lungguh. Empon ngombe ya. Alah, ya. Suwun Pak Neka. Aku golekku Mbok ki Wati ki lho. Wine endi ti Wati? Lah iki ya wonge. Mak Wati sehat nggih. Alhamdulillah. Lah bapakku rumat ndi? Oh ning kono. Iya, iki ya sing ngongkon ya wong iki bento iki. Juwadi. Pak Ju iki aneh-aneh ae. Mbak Ani. Iki bojone Mbah Wati. Aku lho dibodoni bojom. Lah dijak tandur kok malah ditinggal lunga. Wo alah. Nggih, mungkin aku tak norok-norok. Ndi sing sunat? Ki lho ning ndur panggung. Wo alah Dek Niko. Lho. Kok? Iki apa bocahe? Ana suarane kok ana rupane. Rambutku wis kadung tak dawakno. Malah Ndi, ambek Le? dikon tandur. Ana suarane ora ana wonge. Ndi le wonge? Mambu ta ora kok? Mambu? Entut iku kok. Dalane endi lah ya? Tak liwat sik aku dadi. Niko kaya pinter dagel ta ya. Kok Dalem.
Dalam. Kowe kira aku ta ora? Dilek ana surune ro. Hoi, hoi, halo. Ko. Kono kok anakmu iki piye lek kok rupaku ngene kok gak roh malah kok. Bocah kok. Kemang numpak jaran. Yo. Pinu, Mbah. jarane ndi? Mbah. Ndi? Lho, jarane tak tumpakane kok. Lho kok malah do tukaran iki kok napa? Ini tak omongi. Kowe wis bar sunat. Yo. Ndek apaan sunatem? Ndek kapan? Ndelok jae. Emuh. Rupane kaya Mbak Ani ketara menjenge ra umum. Kayak ibu ya. Kowe kelas pira kok? Kelas. Sekolahan kelas pira? Sekolahku. Iya. Kelas. Halah mbah. Kowe iki lho sekolah kelas pira? Kelas to? Iya. Kowe kelas pira? Kelas 6 dikurangi 1. Kelas 6 dikurangi 1 28. Wah, sangat-sangat. Salah pira sing bener? 5. Oke lho karo Niko lho pinter Niko. Jajal Niko tak takoni. Yo pinter aku wis lulus niko jek sekolah. Alah pinter Niko. Nek ora percaya jajal tak takoni. Dek Niko, matematikanya luar biasa. 5 tambah 5 berapa? 10. 10 tambah 10 20. 20 kali 2 40. pinter matematika. Sendor Apa? 20 tambah 5 kali 100 kali 700 kali 1000 tambah 2000 berapa? Alah pedhot karo Niko kowe. Lah oleh takoke kaya iku tawon gendo ungkrap kok. Loh, nek Niko otak komputer Dek Niko 5 tambah 5 berapa? 10. 10 tambah 10 20. 10 kali 2 20. Sendor Dalem 10 tambah 10 tambah 100 kali 500 tambah 600 berapa? Alah lemot. Wong iki mbok kaya Dek Niko tak komputer. kecemplung peceren. Padha ae niko tak bedheki yo gak iso yo kok. Jajal bedheki Niko. Ko. Jaran sikile pira? 4. Sapi. 4. Wedhus. 4. Jawabanmu mau papat terus. Jaran sikile pira? 4. Sapi. 4. Lho terok terus apa lamok papat tok. Lanjut sikile 4. Jaran papat. Sapi papat. Wedhus papat. Ngapalane mok papat tok. Aku lho, aku jajal bedheki. Jaran sikile pira ngono takoki. Jaran sikile pira? Sekawan. Beda. Sapi sikile pira ngono? Sapi sikile pira? 5 dilongi 1. Wedhus sikile pira? Berarti kene pinter hitung-hitung kok. Jajal takoni. Kon ngitung-ngitung kowe nganggo basa Indonesia, Pak Sendor kon nganggo basa Jawa. Ya iso ya kok. Jawane pira? Siji. Siji basa Jawane pira? 1 basa Jawane 1. 2 bahasa Jawane. 2. 3. 3. 100. 100. Akeh meni lho. Wah iso. Aku iso-iso ora dadi dagelan. Bocah iki ndi? Apa? Lah iki dagelane wis 2. Lah iki lho, wis dadi apa lele? Jenakno sarpan karo sarpen. Nggih mriki wah jan tenanoan. Dek Niko luar Niko. biasa. Seneng ati. Seneng. Seneng apa? Lho, andiani kowe lara biasa ngelu kayak Musa Niko. Maksude awan iki sampean sunat niku rak kabeh jalukane sampean. Numpak jaran, nanggap Pak Mogol, wis kelakon kabeh. Sing siji urung, Bos. Apa? Mloro sendor. Nek niku wis jatah. Sampean dina iki wis seneng napa dereng? Seneng. Seneng pol apa seneng mok sithik? Ko, aja seneng kol. Kon kono bis ae. Nggih niki panyuwunane anakku lanang niku wis tak lakoni kabeh. Nggih. Kari slamete. Amin.
wis dadi Joko, muga-muga dadi bocah sing pinter. Amin. Dadi bocah sing migunani tumrap wong tuwa, sing migunani tumrap agama. Ojo puter-puter. Kowe awer wong iku hati-hati kok. Napa? Iku nganten anyar bojone nom, mesti mbayangno bojone. Sampeyan iki lho peh bojone nom roh pentile niku kok buntir-untir. Ora sadar rek, Mas. Nyekeli ya nyekeli mbok rasa buntir-untir. Wah kok iso. Kowe yo bareng. Rene kok. Ya, Ngono wis, ya. dicekeli pentilem. Nggih, dulurku lanang wis Hei, muga-muga Mudun, Mbak, berkah barokah. Ayo mudun melu kono bapakmu. Ya Allah Gusti. Piye kule mudun iki? Gendong. Ya Allah Gusti. Pokoknya sedina iki digarap Niko iki. Wis. Anu ae ke Mas karo nyanyi monggo Mas Niko ben Wau, seneng ati. sunane bapake niki dipun disawer. Heeh. Pak Denoko Heeh. nyuwune gelandangan kon norok-norok aku. Iya. Iya. Mbah disawer mbora sing penting kon norok-norok. Nggih, wis manut. Ayo kok kowe sing Karo- ngewangi aku ya. Karo takok Mas. Ngiwang yuk. Taklet pripun? Engko takok Kang Noko karo Oh nggih. iki wis sampai Desember. Desember. Panen raya iki dianakno apa ora? Juari. Iki wong tani nanggapne pada Ju. Endi wae Ju ya. Ya wis, sandal tiko. Iku kok. Ya. Ayo, Gelandangan. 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 Engko lek Ju njaluk tayuban ora ketang sak nganunan apa 10 orek-orek. Ya. Iku Iku Niko sing siji sinten iki? niki. Kok nggur niki lho. Lah iki Niko, sing kono gak niki. Sapa jenenge dong? Oh, Sapa? Rabi. Siapa? Ebi. Ebi. Ora ngono kowe kok saiki kok duwe rambut barang iki lho. Disilai Mbak Ani. Mama ini kok. Hei, Kon mocot Niko. sampai bapakmu. Hei, kok. Hei. Nih, ngene iki lho ndasku gundul. Pokoke kowe Nduk, kok. sedina iki Nduk, kalah kowe. karo Niko kowe ndor. Aku kok diajar Niko pokoknya. Ya, Yuk langsung monggo yuk. Ya, nggih, monggo. permintaane Pak Noko. Dadi wong bento iki. Ape disawer ae Biar bundur sane nang kono Pak awar. Noko. Biar Nggih. sane awar ngombe sik kok. Kowe ape disawer kok. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, buruk nasib orang tunawisma. Salaman Seno. Langit sebagai atap rumahku. Makasih Pak Noko. Dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menusuri ambek ya Bu jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup
Matur suwun sedaya luar kemawon. biasa. Lho niku ndi, Mas? Sik iki lho ganti kelompok Agus. Do jeblok topine gak sedeng. Alhamdulillah. Nggih. Sing wigati wong pancen dina iki niku lagi ae seneng ati. Agek seneng ati. Menghilangkan hadas pamriye apa sesuk ben Sekali lho, dadi Min. Joko kang migunani. Amin, Ning tak amin, delok amin. pancen luar biasa lho, Mas Niko. Ya Allah Gusti, Gusti. Mulane to awak iki aja gede-gede. Wong munggahe kok wel-welan iki lho. Aduh ya Allah yo. Masyaallah, masyaallah. Batinku mang niku ape tak jakno kene joget malah isih anu wis gandeng-gandengan karo mbake kok. Mbake nggih. Nggih. Tambah apa? Napa panmumbutane 10 orek-orek. 10 orek-orek. Pak Dejuari petani Indonesia ngawen. Indonesia ngawen. Anjir. Monggo katuran 10 8 orek-orek. Orek-orek. Nyuwun tintingane, Pak. Iki Pak Harso bareng ya pinarak lho. Pak Harso monggo. Wah. Saiki nyekel HP kene terus. Konten kreator saniki. Jenengan. Iki dulurku lanang. Nggih. Wah, jantenan Mas Ali iki. Enjing bidal gumuruh saking Estina negeri. Nggih, Mbah. Kung engkang Balakuswa Prabu Sananira lir surya wedal ira saka ing jalanidi harsa madangi jagat kok mungup aning saucaing bukir berbabak bang sumirat kena soroting surya nampak megolan gunung Spesial kagem Mbak Juari dan semua petani ngawen. Sukses selalu nggih. Yuk, yuk. Mak Wati. Mikala sukat membet mentok
spesial kanggo dulur-dulur kabeh nggih. Nggih. Iki Dewi Sri ndang do digoleki. Dok golek Dewi Sri. Ayo ayo. Bareng-bareng yuk. Aduk asu yen ora ulap apa bener kowe Bedari Sri? Pancen ora kleru. Bedari Sri adoh saka jangkaku nganti tumeka ana ing Marcawata. Aku mung betek-beteke pengen dinemu kelawan kowe ana bab sing bakal tak andharke. Ana ana wigati apa Badha Basu? Nganti tepung gelang aku goleki kowe. Mergo kadhe gedhe rasa tresnaku kang sumimpun sajroning atiku. Gelem kowe tak boyong ning sendang gayam. Tak mulyake pinangka dadi bojoku Dewi Sri. Kowe arep nggo takku pinangka bojo. Ora kleru Dewi Sri. Apa kowe ra mawas? Kowe salah sawijine yaksa. Iya. Ora pas lan kerep lamun to sinandingan kalawan Betarimu. Ing papan kene tresna ora tak tampa. Dewi Sri! Dewi Sri! Wetan! Wetan! Dewi Sri. Tak rewangi kaya ngene iki bobote. Gedhe tresnaku kelawan kowe nanging semuni kowe ora gelem nampa tresnaku. Dewi Sri, mlayu banter pindhane kaya dene menjangan. Ora bakal bisa uwal saka cengkremanku. Jawa Dewi Sri, mandeg kowe. Penganggo sampean boten kados dening menungso lumrah. Estunipun sampean sinten? Israwung iki aku Betari Sri. Kosok baline sapa kang dadi aran? Kula Joko Tani. Joko Tani. Ya wis yen ngono tiwas kabenerane papan kene aku ketemu kalawan kowe. Pesanipun Joko Tani, gelem sampean tuh kalawan aku. Mergo wektu dina iki aku doyak-oyak dene Badha Basu. boten ketang kados pundi. Kula badhe budidaya tetulung dumateng sampean. Yen ora kumaturan banget, kae sing bojo kalawan Wonten Dewi Sri. Kulasa lawan aku. kae kang aran Badha Basu. Gus. Aku pengen takon kelawan kowe, Gus. Yen kowe duwe jeneng sapa kang dadi aran banjur bocah saka ngendi kowe, Gus? diwanoke aku Joko Tani. Joko Tani. Klebu nom-noman ana ing Desa Ngawen. Oh, Kosok baline sapa kowe? diwanuke aku kang aran Badha Basu Joko Tani. Yen tak sawang anggonmu lumaku lonjong minis. Kaya-kaya ana perkara sing kudu kok rampung. Pancen ora kleru apa sing dadi gandamu he Joko Tani. Nganti kedarang-darang aku papan ana ing Desa Ngawen. Mung merga nuruti grenteking atiku njangkahke sikilku. Aku pengen tinemu kelawan katresnanku sing dadi memaning atiku. Ora ana liya ya Bedari Sri sing mapan ana sak mburimu he Joko Tani. Yen kaya ngono nunggal karep kelawan aku Kok bisa kandha ngono he Joko Tani? tak gelak lakuku aku ninggal nang omah ing ujug aku mung kepengin boyong kelawan Betari Dewi Sri. Joko Tani,
aku njaluk tulung kelawan kowe Joko Tani. Aku ora pengen kowe lan aku mengkone tabrak rasa. Saya-saya kowe lan aku nganti cengkah pendak sirah. Mestine wae sijian-sijine dadi korban. Mula saka kudune kowe mawas atase kowe mung lamake jalmu manungsa lumrah. Apa ya mengko wowo tetandingan kawan Baduk Basu sing gleger kupidane kaya dene gedene gunung Anakande Joko Tani. Wis gembleng tekate atiku. Sok sapa wae sing dadi pepalangku bakal tak singkirke ana ing pangarepan. Yen ngono cetha kowe sing bakal mambang lekasi sen ana papan kene. Yen perlu ayo robaken Joko Tani, robaken Sanjata Muhe Joko Tani. Sing bisa mboyong kelawan Betari Dewi Sri. Loh. Hei, Joko Tani. Ora nyono babar pisan Joko Tani. Atase kowe lawe manungsa lumrah. Kanyatan kowe bisa nyampurnake kelawan uripku. Yen ngono, cetha kowe titah sing diracek Joko Tani. Sawangen Joko Tani. Sifatku sing mau rasiksa. Sak wise kok tamani usakamu Kiai Pasopati. Sak temah ajur mumur pindho sak walang-walang. Sawangen sing mabur ana ing antareksa. Kawujudanku saiki malih dadi rengit lan walang sangit. Aku bakal ridu lawan Among Tani kang mapan ana ing Desa Ngawen. Lan uga he Joko Tani eling den elingo. Lamun kabeh kawula ana ing Desa Ngawen, utamane Among Tani, lamun ora prigel, lamun ora wasis anggone kedhok bumi, kae dadi tandha kala mangsaku Joko Tani. Lan ora mung kuwi Joko Tani. Eling den elingo Joko Tani. Lamun wanci sore ana udan krimis lan kowe krungu glumbegere gluduk saka lor wetan. Iku meratelake yen to aku ridu kelawan Dewi Sri cukup Joko Tani. Betari Dewi Sri. Sampean sampun pireng piyambak. Mbok bilih kula niki tresna dumateng sampean mila Kanjeng nika. Monggo sampean kersa sandingan dumateng kula. Nanging marene kene aku duweni katresnan Joko Tani. Kula tresnan ora bisa. Napa sampean boten welas dumateng kula? Ojo Joko Tani. Sopo kang gadiaranmu wani moto-moto lawan Dewi Sri. Aku Joko Tani. Joko Tani. Kosok baline sapa? Wis wani nyempalani kelawan aku sapa? Sri Sadono katresnaning Betari Dewi Sri. Segede pangapurane lamun to aku nungkak krama kelawan kowe. Sing kok karepake kepi. Betara Sri Sadono Joko Tani. sing tak jaluk kelawan kowe dina iki anggonmu tresna kelawan Betari Dewi Sri kudu kok pisahke. Pisai katresnanku kelawan Jajah Dewi Sri. Mbarengi pecating nyawaku. Yen kaya ngono bakal tak wujudi. Joko Tani. Betara Sri Sadono ora ana sing ana kawujudan klapa. Sakwise kok tamani panahku Pasopati, saiki kawujudanku dadi klapa. Nanging mangertenono Joko Tani. Aja kok anggap perkara iki rampung. Nganti selawasing urip kukuting jagat kawujudanku dadi klapa. Bakal tetep nyawiji kelawan Betari Sri Joko Tani. Pangapunten ingkang kathah. Mbok bilih keladuk anggen kula tumindak. Sedaya kala wau ageng anggen kula tresna dumateng sampeyan Betari Dewi Sri. Jaya Joko Tani. Joko Tani aja. Kula suwun panjenengan.
Ora kleru. Pancen aku tresno kelawan Betari Dewi Sri. Banjur sapa kowe sak katrine? Aku Sri Gombal, aku Sri Kuncung, Sawijine aku Sri Gading. pernah apa kelawan Betari Dewi Sri? Kadane Diajeng Dewi Sri. Banjur kowe sapa? Aku Joko Tani. Joko Tani. Iwas kebeneran aku ketemu kelawan kowe sak katrine. Pinangka sedulure Betari Dewi Sri sing tak jaluk. Reripeh ana kelawan Betari Dewi Sri supaya sandingan kelawan aku. Ning kene aku ora bakal ngripih marang kadangku. Ning kene aku sing bakal dadi pepalane. Dadi pepalangku. Tak singkirke ana ing pengarepanku. Saiki kawujudanku malah dadi apa Joko Tani? Dadi telo. Dadi telo? Yen ngono aku matur suwun banget. Mergo saiki kawujudanku malah dadi telo. Nanging ngene ya Joko Tani. Ning kene aku meling marang kuwi, biawarakake kabeh amung tani ana desa Ngawen kini supaya gelem nandur telo ing bisaane urip. Cukup suwini Joko Tani. Sri Kuntung kawujudan dadi jagung. Joko Tani, aku matur nuwun banget mergo saiki aku wis sampurnakake nganggo panah Pasopatine. Nanging eling yo Joko Tani, aja mbok anggap aku wis mati. Mergo saiki wujudku dadi jagung kuwi, bakal besok sing bakal bisa ngorakapi para kaum tani ana ing desa Ngawen. Cukup semene Joko Tani. Gading kawujudan Sekar Gading yo kembang gading. Dadi apa aku Joko Tani? Dadi kembang gading. Dadi kembang gading. Joko Tani, nek kene atuku matur suwun banget. Mergo kawujudanku wis kok sampurnakake dadi kembang gading kuwi. Nanging biawarake kabeh ana ing warga desa Ngawen. Yen besuke ana prawan wis gedhe bakal ndang entuk jodoh. Mergo Joko Tani kembang gading kuwi mawa teges enggal-enggal sumanding. Cukup Joko Tani. Sapa sing ngeret buntutku? Buta kok duwe buntut iki. Sapa sing marani buta? Aku dudu buta. Banjur apa? Aku Gambira Loyo. Gambira Loyo. Iya. Sik. Geting aku mesti kok apa ngarep kok. Buta lagi kuwale. Gambira Loyo. Iya. Sawijine aku Bitisara. Bitisara. Ner diwaneke aku Joko Tani. Joko Tani. Kowe sumingkira Joko Tani, aku arep kepek bojo bawan Betari Dewi Sri. Sumingkirku kuwi bebarengan kelawan Betari Dewi Sri. Ngono. Dadi pepalangku yen hati-hati Biti. Yo. Ayo, musuhmu tentu sama aku, Joko Tani. Joko Tani. Sakwise aku kok tamani panah Pasopati. Ilang wujudku yaksa. Saiki kawujudanku dadi tikus. Eling-eling den ilinga Joko Tani. Kalamun tonggon mulah keduk bumi. Yen wanci panen bakal tak rusak nanging Joko Tani. Aku bakal welas karo kowe. Ora bakal ngrusak tetanduramu. Waton yen panen raya gelem nanggap Wahyu Manggala ora bakal tak rusak. Ora
seneng atimu dupeh kowe bisa manah Pasopati kelawan aku. Aku Gambirulyo. Saiki kawujudanku dadi celeng. Ning ngene ngono. Yen mengko kowe tetanduran apa wae bakal tak rusak conani. Buta modern kok. Woi, kaget aku. Aku dhewe yo kaget. Sapa iki? Aku Joko Tani. Joko Tani. Kosok barine sapa kowe sak loro? Aku Sapi Gumaran. Sapi Gumaran. Sawijine ora tak butuhno. Lah kok bisa? Mergo upama kowe kenal karo aku mung gawe mesti aku mau ulem. Lho, kudune bejo uripmu. Oh iso bejo. Lan tak ulemi kowe teko nang omahku ana pangan ya. Yo, yen pancen kaya ngono. Wah, nek marek ra ono mbok kon ngusunge hebel. Tak dudohke. Piye? Jenengku Kebo Kemali. Kebo Kemali. Saka Kraton Kasirapura. Saka Kraton Kasirapura. Kasitropura. Kasitropura. Kok nganti mapan ana ing Madyapada. Mergo aku goleki Dewi Sita tak boyong tak tatekke bojo. Ora bedane kelawan aku. Kowe, aku kepengin sandingan kelawan Betari Dewi Sri. Yen ngono kowe dadi Dadi gawe. Welo, cemloro tangan. Suwanten menapa Betari Dewi Sri? Joko Tani. Matur nuwun parandene pencampurake aku. Saiki wujudku dadi sapi. Lah kok emoh? Nanging eling den ilingo. Yen wis eling aja mbok lali-lali. Kalamun besok ora ketang aku wujud sapi. Nek kowe butuh duwe gawe kanggo nanggep Wahyu Manggala kena modal ning pasar Wagi, Joko Tani. Ya, wis cukup sene Joko Tani. Kaya suarane bayi. Joko Tani. Coba sawangan kawujudan. Sakwise aku kok tangani panah Pasopati. Saiki aku dadi Kebo Siluman. Mula kandi kuwe Joko Tani lali-lali den iling-iling. Amun to ing Desa Ngawen kok ana wong wadon sing lagi babaran anyar. Selapan dina ora ndang diwori bojone bakal tak isi Joko Tani. Sopo koyaranmu, Gusti? Aku Joko Tani. Adalah kowe kengaran Joko Tani. Sajake kowe kaget sakwise mangerteni sejatine aku. Tenane iki sapa? Diwanuhake aku Prabu Raja Mukha, Ratu Yaksa ing Sendang Gayam. Joko Tani, pekabaran sing ndak rungu, sing mateni putraku Baduk Basu. Ora liya mung kowe Joko Tani, Blak Kotang Blokasuta. Tenane aku sing mateni kelawan Baduk Basu. Mergo apa? Mergo tumindake anakmu sing gasruh kapara motho-motho kelawan Betari Dewi Sri.
yen pancen wis mbok akoni kowe sing mateni Badhok Wasu. Aku ora nrimakake kowe kudu mati saka tanganku. Bedari Dewi Sri bakal boyong ing Sundangraya. Bakal tak katutno dosane. Kaporo kawujutan widu. Bareng aku mbok tamani panahmu Pasopati. Saiki dioragaku wujud wedo. Ya kuwi kengkatelah wedo Raja Muka. Jogotani wedo Raja Muka ing mengkone bakal migunani kanggo anak putumu ing Desa Ngawen. Yen to anak putumu arep duwe gawe mantu jroning Widya Raja Muka iki ana pituduh keng dina becik lan sasi becik kanggo mat. Yen to anak putumu bakal ngeceki omah ing kono pituduh dina kang becik kanggo ngecekake omah. Ning eling ceniling yen nganti kleru pamilih ing mengkone bakal dadi tadak kala mangsa wis cukup semene. Kena kanggo pangeling-eling anak putu ing bisuke. Betari Dewi Sri. Jogotani. Kula kinten boten wonten pepalang malih. Mila kanthi menika monggo kersa sesandingan dumateng kula Betari Dewi. Ya wis, aku sago kalawan kok pek bojo. Nanging aku duweni pamundhut Jogotani. Lajeng menapa? Aku pengen kok yasake lumbung Rara Dene. Ngaten. Cekap namung menika. Iya. Menawi kados ngaten rantos sawetawis. Bakal tak ateni makan iki Jogotani. Betari Dewi Sri. Jogotani kepiye? Menika wujudipun lumbung Rara Dena. Yen ora bakal tak taliti Jogotani. Monggo. Sawetara ora ana bar. Coba. Aku kepengin mangerteni. Welu. Ana sak jerone lumbung ora ana Betari Dewi Sri. Sing ana mung kawujudan pari. Jogotani, tenane kawujudan pari kuwi ora ana liya ya aku Betari Dewi Sri. Mergo ning kene setiamu pengen boyongi aku, lamun kakuwi sing kawujudan Betari tanging nganggo lamun. Nang yen kawujudan pari gampang banget anggonmu boyongi aku. Nang aja nganti lali ya Jogotani. Tulung biyowarake kabeh among tani ana ing Desa Ngawen kene. Gelem ana dur pari Jogotani. Mergo pari iki bakal murakabi kabeh kawula lan among tani ana ing Desa Ngawen kene. Wis cukup semene Jogotani. Aku kudu bisa nampa lelagon iki. Aku kuwi jalma menungsa. Kepengin sandingan kelawan Betari Dewi Sri. Taneh gendong lamun kawujudan pari sing kaya ngene. Aku saben dinane bisa sandingan. Trontong-trontong kapara nyata. Kawujudan tela, pari, jagung lan klapa. Ing bisuke bisa ngurakapi ana ing Desa Ngawen. Sedaya masyarakat ana ing Desa Ngawen anggone olah tetanen. Subur kang sarwa tinandur, murah kang sarwa tinumbas, murah sandang pangan lan papan. Kagem Bapak ingkang kagungan kersa sak sampunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala
cinaketa marang rejeki ingkang lumintu dipun paringi kebagas warasan tinebe ana marang sengkala tolak balak padha sirna ngiras pantes gembul bujana miwaha Andrawina.